sacahe lintang sapa ta kang gawe candrane kang gara-gara bumi langit gonjang kanjeng ora kang bumi pragampa lindhu ping 7 sehari umap kang salonidi ku maluduk guntur katuk rame swaraning janma pati-pati ambantu si Sirna larut katembuk kang goro-goro
diwasane galik-galik cengkoke ela-elo bol tiba 5 oh alah kaya ngono kok Raden Mas Lemari Kusumo diwasane wis cira neken
Kupingku ki awas jir. Ayo nak merenges. Karo sumeh ngono lho, ora karo njeketut kaya ngono. Ah, sumeh ngono. Suwe-suwe tak tamatke saya gedhe kok mah kaya cebret. Kok ngiringan kok bathuke kok saya nonong. Cibrit ningkli. Ayo Bret, ayo Ngas. Pacaane sarwa asri ana kidung rumaksa ing wengi teka ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh jin setan tatan purun
paneluhan tan ono wani mewah penggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirta maling adoh tan ono ngarah mring mami kuno duduk pan sirno sakabeng loro pan samya bali sakeh ngomopan sami miruda welas asih pandulune saking praja luput kadi kapuk tibaning wesi saking wisatawa satu galak tutut kayu aeng lemah sangar songing landak kuwaning wong lemah miring miang pakuponing merak pakumaan ning warak sakalir nadyan arca miang segara asat temahan rahayu kabeh apan sarira hayu ingidharan sang widodari rineksa malaikat sakadaing rasul pandadi sarira tunggal ati Adam atiku bagindo sis pangucapku ya Musa ridho ilahi syafaati rasulillah al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya amin. Gong apa tru pamundutan saka kadang sanak ing pakis dadu ini kadawan supaya ngidungake tembang dandang gula tolak balak. Oh ngono tru. Iki pangriptane Njeng Sunan Kalijaga. Oh iya. Wektune wis saya ngangsek saya esuk monggo awake dhewe iki kepareng gelar wayangan nonong pelataran masjid. Iya, masjid anyar ingkang indah. Iya. Masjidnya anyar tru. Iya, mengko wayahe pengajian kelawan tasakuran pambanguning masjid. Oh iya, ya. Kang Gareng. Oh, Kang Gareng isih. Ya. Di
suwun supaya jumeneng ya ga. Supaya mrene terus. Klintong-klintong numpakan dong ngebel kringklong. Klingklong, graya-graya, saikhlas sangkat tambalan. Tolong ati ing adang, atine loyang samaran. Iringane ponakan ndang rembeg gambar. Ilang samar atiku ora sumelan. Ora cepat mandang goyang samaran. Wah, Kang Gareng. Nyuwun pangampura nganti kedlarung anggone nyeluk kowe. Mboten napa-napa, bakune nyambut gawe nyengkuyung sedanipun warga masyarakat wonten ing Pakis Dadu. Nggih. Tepatipun warga masyarakat wonten ing Rejosari. Rejosari. Muga-muga sedaya pinaringan rahayu wilujeng. Amin. Didoke bilahine, dicerake rezekine, manggih bagya mulya donya lan akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Tasih kathah ingkang sami kepareng wungon. Waduh nggih, matur sembah nuwun. Alhamdulillah wong karang ya awake dhewe kudu mat sinamatan daya dinayan. Wong karang ya cepak karo papan pangibadahan. Nah, Nggih. Celongkas wis ana adzan subuh, wis Ah, iya. kluruk barang. Wis kluruk Ora barang. iki sing kluruk ki pitik nang endi janjane? Pitik sajen. Mosok. Ayo ning kono kuwi ta ya. Iki karang aku ki nek dong ngene iki nek dong nang ngarep debok kaya ngene iki kek iso guyon karo adikku. Lah iya. Aku karo sing ngendang ae nek nang omah kono sakjege ya omong-omongan ya pakem. Wah. Pakem ya. Resmi. Waduh. Saya karo suwargi bapak ngono ki ora tau jenenge aku adik-adikku ki do guyon ki ora tau. Formal. Formal. Ayo. Heeh. Karo wong sing jenenge jiwa-jiwa seni ki insyaallah muga-muga panjang yuswa. Dadi akeh guyone, akeh kumpul karo kanca-kanca. Nah, rak ngono. Aku yang anggere meni ketemu kanca-kanca ngene iki wah wis lali sekabehane anane iki mung arep gojek wae. Senang-senang Wak. Wah, apa meneh? Wah, sing manjai jenenge Aples. Tenan. Barang apa jenenge? Opone sing dikerok apa jenenge? Jenggo dikerok kaya Scooby Doo. Jenenge apik jenenge Ade Raffles. Raffles apa? Sapa? Surya Paloh. Ora. Ade Raffles Surya Anggara. Nah, Ah. Iki ya mahasiswa, Mas. kowe isi, Mas. Weh? Isi. Ora. Endi? Anu UT. UT ya Universitas Terbuka. Iki njugo apa? Mas Aples juga apa? Fakultas apa, Mas? Njugo laptop apa kulkas? Wah, kuwi nyolong. Universitas Terbuka Kanca-kanca ki akeh sing isih do kuliah. Sekolah. Heeh. Sing gender ki ya kuliah jurusan kerawitan. Mahasiswa. Mahasiswa. Sing ngrebab kae jurusan pedalangan. Wih, mosok. Tenane pedalangan. Pedalangan bahasa Inggris. Wow. Nek mayang bahasa Inggris. Accuse me. What do you? Nek takon nek umpama wayangan nganggo basa Inggris apik. Piye? Uye, what's your name? My name is Tursoson. For me. Ngendi ya jenenge alamatmu ngendi? Kok Apa for jenenge? me? What do you want? What do you live? Nggo manjat. Kok kayak gini lift sing song munggah gedung. Oh ya, No smoking. SPBU. SPBU barang. SPBU ki basa Inggris iki no smoking, Mas. Upama Puntadewa mbagek Rawe Kresna. Wah. Brother.
brother. Welcome to What brother? Ngamarta City. Terus kersnane? Because you and me sedulur. Yo ora ono kok, friend. Friend. Angel yo Pak nek apa basa Inggris nek Angel, bayangan iki angel. Nek coba nek suluk coba. Bumi goncang kancing. Wah, apa bumi artine? Apa? Wuraki saking. Ciloko. Jan wis ono bae. Wah, nek ning luar negeri ya di apa carane translate. Heeh. Nah, Nek suluk ki ya nembang ngono ya ora dibasake Inggris mbok menawa. basa Inggris yo Mas. Soalnya tembang Jawa kuwi kapengku dene guru lagu, guru gatra, guru wilangan. Nah, angele ngono kuwi. Ayo iki diceluk ben supaya anget Ya. Mbak Elisa. Nggih, monggo Mbak Elisa arep diceluk nganggo apa Mas Gareng? Oh. Anu Nggih. pelok biasa. Cek, nah niki wae wonten pamundutan saking Tutandri Channel Apa? yang jauh-jauh dari Madiun, Mas. Madiun Saka nggih. Madiun. Langsung mau bengi ngareport Ki Cahyokun tadi, saiki mereport Ki Gunawan. Minta mawar kuning kita. Oh nggih. Madiun. Kandhane. Jawa Timur. Mrene. Nggih. Menika ugi wonten pamundutan mangke nganti lali. Apa, Mas? Aku lek deleh ngene nota. Oh ayo. Iki betul lali ana tulisane. Lungiting Asmara Mbak Elisa yang nyanyi. Sip. Request dari toko Brian Motor Pakis Dadu. Brian Motor nggih mangke dipun Monggo, aturaken. Kang Badajeng mendet sepeda motor. Tak kira anu pas kaya ning Wonosobo kae Apa? beberapa kali Apa? wayangan toko bangunan Marco Rejeki. Kuwi nang ngendi wae mesti mundut. Mesti Marco Rejeki. Marga Rejeki. Andalane langgam ngimpi. Mesti TB Marco Rejeki. Daerah Watu Malang terus Mojo Tengah ngono iki Mesti ono kuwi, Pak. mundut apa? Ngimpi TB Marco Rejeki. Maka mawar kuning. Mawar kuning. Kalau kita tengah suara. Kader kadang kula saking Madiun. Siap. Pecelnya. Wah, kondang pecele. Brem itu loh. Brem. Iya. Brem. Ya, yang manis itu. Ya. Nggih, monggo. Atiku kanggo
mugi karenan ning penggalih nggih ngersakaken. Nggih, kalau pas koro-koro gonten menika. Gonten. Enaknya kan yang alus-alus, Nah. nyemek-nyemek sing nyemek-nyemek sing penak dirasakake. Ayo. Ya dasare dhewe wis kaya iki metu anune ya. Ono iki kaya wong ngobong menyan awake. Iya, wis Metu kukuse. Ono Iya. kukus ya awake. Ya serangane dalang sinden itu kalau udah mulai ada kayak Kabut, ngene iki, kabut langsung Nah. rodong ngancing-ngancing stetek. Iya. Nggih. Anek sing nyiter niku nggih sok ngancing. Oh nggih. Nggih. Nek cara nyiter niku ngancinge pripun? Ngancing bokonge. Oh. Oh, pun ora menyat-menyat jeka buka merong pangkat inggah. Wis jan ora rampung-rampung anggere ngancing. Nggih. Wis dipinangkani mawar kuning. Nggih. Sampun. Nggih, menika wonten pamundutan Lungiting Asmara Mas Hereng. Lungiting Dueti Asmara. ya. Nggih, Siap. lungiting asmara. Ready. Ya. Masih selindro biasa ya? Apa pelok? Garap keroncong apa anu? Wis keroncong no penake no, Mas. Oh nggih. Ah keroncong Ya. karo Mas Mul kae. Orjene. Monggo Mas Danas. Lungiting Asmara. Iki lagu angger cek sound mesti iki, Mas. Iki pengendangnya Mas Hartoyo melu berapa Pak Hartoyo? Melu. Poni Den ayo Den. Nah, jaipong tanjake. Ah Den, ayo Den kae genteni bapakne Piye? Danta. Wong cape wis saleho ora. Pak Danta kae wis moto iwaeng tangane mesake kae genteni. Ayo, Den. Kowe iki kudu ngancing nek jaipong, nek ora ngancing ora apik. Nah, Iya, diunggah. Aja langkai. nek nganti ora gelem ngono oh di air keras karo kancane tetepan diawetke kuwi. Prabu Puntadewa lho. Wah, tenan. Sinten ning Prabu Lah Puntadewa? niku Poniden kok Puntadewa. lah diunggahke kok ngene ngene ikete nak diunggahke kan seperti Prabu Puntadewa. Oh, ya gelung keling. Yes. Mah kaya Agus Cakil. Ya. Yo. Lungiting Asmara. Dados. Selamat datang kepada tamu undangan yang sudah berkenan hadir pada kesempatan yang berbahagia ini. Tentunya pada kesempatan yang berbahagia ini untuk warga masyarakat Pakis Yaduh, juga yang terhormat kepada Bapak Ki Gunawan Purwoko sebagai dalang pada malam hari ini. Kami ucapkan selamat menempuh hidup baru kepada Mas Gareng. Saprening kan ku ngenteni janji iki prasetyan ning ati katun tresno mring sliramu duk wong ayu ra eling dina lan wektu Saya suwe, saya rekaruan. Seru tenan. Ora bakal mundur, aku ora bakal melayu yen durung tekan ning atimu saya gawe loro iku arep ayuku. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal mlayu
spesial buat Brian Motor Bagus Jadul. Seperti aku ngenteni janji prasedan ning ati kadung tresno mring sliramu wong bagus rek ditahan waktu ning ati katon ra bisa ilang saya suwi saya rek keruwen senadyan mung tansah enggadang aku sambar yen sliramu ora saya gawe lara iku ra prayoga ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukuraning tresno dudu kondo nanging lungiting asmara ukuraning tresno dudu kondo nanging lungiting asmara. Sampun. J. Ya, dari toko apa tadi? Dari Brian Motor. Brian Motor. Yeah. Lungiting asmara. Sampun katuraken meniko. Iki dibacutke nampung karo Brengas timbangane do gelut iku sarep gelut angger kok ngene iki. Angger sing ngenang ngene iki. Nawung karo Brenges. Iki upama ora dileti Mbak Dewi wis uleng kok kuwi mau. Tenan. Mbak Dewel. Mbak Dewel. Lucu, lincah, lonyu. Lunyu. Lolo. Lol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 
ora. Dudu ya. Nak. Arep nyanyi apa, Nak? Rupa. Ego wong tua. Ego wong tuwa. Saiki kok ya ngono ya lagune iki. Aku iki mung arep nyemoni karo aku kok. Ego wong tuwa. Ego amat loh. Sing ego iki sapa, Wong? Bapak. Siapa ya? Sing wong tuwa ki sapa? Ya jenengan kue. Aku ora tahu egois. Saya Salah egois. tidak pernah mementingkan diriku sendiri. Semua untuk anak sama istri. Ilih. Kok ilih? Ilih. Buktine apa wong buktine? Ah nyambut gawe kaya ngene iki kok tekan ngomah ayo do tak bagai-bagai kabeh. Makan-makan dewe. Ning pecel lele to? Ora nanggone sate sing enak kae. Alah. Lho ayo dhewe wong mbokmu ki darah tinggi, nek nganti tak pakani sate, stroke. Gelem mbokmu stroke? Ora darah tinggi. Lah. Dari sopo? Apa yang perawat? Wingi tak presake nang anu dokter hewan. Apa yang duwe ilmu? Duwe ilmu kanuragan. Wani karo aku? Apa yang semenerawang? Iso menerawang aku duwe kaca paisan jenenge. Ayo. Busi. Ojo paisan iki keri ning kamar mandi wong.
Nah wong kira untune ora ana sing arep Mas Gareng. Oh iya. Heeh. Gupis weh. Ayo potol sok nek tukul lak nganu. Murat marit kaya aku ompong. Ora to, slonjor. Wah, Jari sopo? langsung tenan. Nek tukule kesuwen ki bareng gelem tukul ngono ki dawa mengko maju ngono. Si aku rek takon karo Apa? Peyang tak tawani. Peyang gelem apa ora nek tak antem gawa mik? Ya kemang kok adantem gomik. Kuwi jenenge KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Hamang hina kok. Ora, aku ki mengatakan kemungkinan terburuk. Nakal Peyang ki. Karo bapakne kok muni peyang. Ora apa-apa ta wong karo bapakne dhewe ae kok. Ah iya ta bapakne wong-wong muni peyang tutuki wong-wong kowe. Ayo. Ya ego wong Tuwa. tua. Nawung brenges. Pandang seto. Sedih, ekspresinya sing sedih. Nalika bapak lunga ninggal keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara ono kaya ra ono
nuwun nggih. Iki lho lagu Ego Wong Tuwa. Heeh. Nggih nyuwun pisan meneh karo Mbak Elisa ben bareng-bareng karo Mbak Dewi karo Mbak Eni, heeh. Karo Raras ora iki? Monggo nderek sapa wae. Mbak Dewi, Mbak Raras karo Mbak Eni. Melaran. Kowe ding ding ding. Ayo. Nggih. Ya, ini Mbak Dewel ya ayo naik turun tampil ke depan. Ya Dewel, L-nya apa? L-nya lincah, muncul, lunyu. Lunyu pendek nih. Ya. Lunyu. Ngono ta? Aduh. Aduh, urung gak apa-apa wis. Maksudnya iki elong, lunyune iki candu banget. Oke. Oh. Kaya ngono kok arek rabi. Wah, sing digoleki sing lunyu kuwi, Mas. Heh? Sing digoleki sing lunyu kuwi lho. Aja Mas, nek lunyu mengko kepleset. Wah, ayo dipleset ke wong gak ora ngerti ya. Mbak Dewi ini kelas berapa sekarang? Kula kelas kali SMK Pak Gun. Wah, kelas 2 SMK iki lho Mas Gareng. Wo tenan. Kuwi Ponidin ki setahun kas, sabar. Sabar, Den. Ponidene sing pundi? Niki sing jaipong. Oh niku. Kayak jenenge. Oh sing saleh niku? Hah? Sing saleh niku. Saleho. Karya budaya. Saleho karya budaya. Iki saleho ngono kuwi Mas. Piye. Ini iki lho, tabuhi cepat. Piye. Piye mau kuwi? Oh, saleh. Karya budaya. Ngono kuwi. Tenan saiki mendunia. Mendunia ya. Nggih. Wis pokoke do golek pengalaman sak oke-oke. Nah. Ngono, Den. Lagune napa niki kok malah bahas? Lagu Ropang. Hah? Ropang. Oh, rupamu, Reng. Ropang. Roda kehidupan. Roda panguripan. Oh, roda panguripan. Rupang ki roda panguripan. Wah, sekarang Bondan Mari malah penyakitnya pindah nang ngono aku Roda panguripan, rotine Menular. Maka roda panguripan. Plus Scooby-Doo. Aja duka kok udah. Asik-asik. Yo. Boten enten tenagane tambah ngimbangi liyane sing ketok guna uripe kadang kepijak jaran ngempet dadi tangisan Jaran gue lah. uripan tak kali muter nang Modiar lah, we. kapan tak sing pengen koyong ini lahir asuke podo sadar aku ngarupo sarah kowe sayoro aku ora aku nang maksa tapi yen wis balas tresno sing jelas aku sing selalu gampang terluka yen wis bersedia aku juara coba sawangan titik wae Yo. Tambes. membuatmu bahagia Hidup Ponidin. apa nane pengen cita-citaan wis padha karo liyane aku sadar diri aku ora iso piye-piye
Ya Tuhanku, ampunilah pengendang kami. Sumpuk langsung. Selalu dicobakan taruh hatiku. Kau tak pikiran selalu terbayang-bayang. Meski disepelekan ku coba mengusahakan. Setronos sprintnya ku berjuang. Tiap ku tak akan pernah lekang. Udah cerdas sandeng, rasaku tak berpaling. Aku tiada ending, ku pastikan happy ending. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka. Tapi yen wis bab setia, aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka. Tapi yen wis setia, aku juara. Joko sawangan sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Tepuk tangan luar biasa. Nggih, Mbak Elisa matur nuwun sanget awit saking rawuhipun paringipun panjengguyung dhateng warga masyarakat Pakis Dadu Rejosari. Nggih, kadalen patipun anggenipun kula atur pasukatan nyuwun agunging pangaksami. Sami-sami Mbak, rahayu ngantos dumugi dalem. Amin. Karirnya semoga terus melejit. Amin pangestunipun Mas Pedro, Mas Bagong. Mas Gareng, mugi tansah pinaringan padang merginipun lan pinaringan gancang lampahipun tumuju wonten Amin. dalem. Amin. Nek nganti kok lampune mati, lak dalane peteng Sakar siang. susur. Rak ngaten. Setia lepat pangapunten nggih Pak nggih. Dawa sami-sami. Ayo Kang sami pinanggih. Jin, Slamet jin, sing jin. nanggap, slamet sing ditanggap, slamet ingkang sami mirsani. Inggih, matur sembah nuwun. Gong, apa Jero? Ayo.